tanpa nganggo iringan. Jane ngerti tanpa iringan, tanpa iringan. Keliru menjadikanmu sebagai gendaanku. Terus sumpah mati aku cinta padamu ape tak jaluk. Wedi karo bojomu. Jane yo sadar to kowe iki. Nggih. Nggih kula sadar, Pak. Jane kowe wis ngerti ta? Sampun. Lek ndadekne gendakan iki sak ora larane kena diarani kuwi babakan sing kliru. Nggih. Makna ana tetembungan tresno kuwi jalaran saka kulino, Pak. Heeh. Kudu diperjuangke. Lah nek tetembungan ngono piye kuwi? Nggih mboten apa-apa, Pak. Penting delik-delik mawon. Kuwi ya ora ngedukasi warga marga masyarakat nopo ya. Iki lagu iki karyane sapa? Cah bagus kok apik temen. Pak Cip Mojoroto. Kok eneng gendakane barang iki lho. Gendakan iki apa tak ora pati mudeng aku. Gendakan iki karo gendok apa? Niku yang dinamakan perbedaan antar laron keluar tok to bengi. Iki bene wong laron iki ya nonton wayang iki ya cinta budaya kok ya. Nggih. Gendakan iki apa artine? Niku yang berdekatan cinta sama cinta. Uh-huh. Yang tidak direstui oleh kedua istri dan kedua suami. Bojone piro to? Jadi ora jane omahmu omah-omah model piye to kok ya? Aku mamah berantakan kok, Bos. Lho lek ngono ya sak ora rane panjenengan ya lagu iki cocok dinggi pitutur kanggo kunten. Nggih. Komplit. Komplit. Napa meneh?
Wis to pokoke tak cantum. Kowe ben ora murat marit kaya precil ngono lho. Kulane iki jujur-jujure tiyang. Jujure apa? Jujur kacang ijo. Lho lho kulane tilem. Heh, nek tilem bubur kacang ijo jenis jujur kacang ijo. Jujur bubur. Wong ngono kaya jujur apa bubur ta? Bubur. Jenengane iku napa ngertos to bos ngeten iki teng pundi no ngertos. Bolak-balik kok grogol-grogol kaya ruru wae rasane. Lah sabaku. Sabah mundi ngene iki wilayahku. Sabaku wates. Wates e mbok pamane iki niki grogol limgonku. Lho lho, kowe apal daerah kene? Apal to. Kenal karo piantun kene? Paham. Lurahe sapa jenenge? Lho percaya nek wonge. Lho jenenge iki lho. Jenenge sapa lurahe? Lah kuwi lali. Lurahe kuwi lho. Lah sebab nyapa lali? Nyapa kowe kok lali? Lah urung tau ditanggap apa lho. Lah ngono jarene kowe iki apal daerah kene. Tapi lah liyane lurah apal. Oh liyane lurah apa? Lek ngono carike sapa? Lah niku ngisorane lurah niku. Wong ngono. Nggih. Lah bojone Pak Lurah jenenge? Lah bojone Pak Lurah niku bendinen namine Bu Lurah. Oh iya bener ya kowe apal. Apal tenan dah. Apal wilayah Grogol linggonku bos. Lek iki mangsamu iki mau sapa sing sampe mapet? Sapa? Apa mapet iki? Lah aku teko udan koyo ngono terus aku mendeng tek aku meneng ngene iki ya bos. Langsung terang. Ora kena udanan lho ning arep mau ya kok Mas. Kok ndingkluk udanan to? Tak kira nek kowe nerang udan wong sak ora nang kowe iki wong Banyuwangi lho kowe iki. Aslimu kan Banyuwangi. Leres. Kowe lahir ning Laladan Benculuk, Celuring apa ngendi kono? Celuring. Celuring. Kula mau kan nyuwun Pak sinten? Pak Abdul. Pak Jalil. Abdul Jalil iki sing sunat. Walah. Ngawur. Ditanggep tak turunnya munggah pentas itu dihapalne. Ono jarene kowe kok kenal karo sing ngaguan dalem lho. Ibuke sapa? Hajate opo? Lah Abdul Jalil. Lho la kuwi sing disunatke Abdul Jalil. Lah ya Al-Fatah. Al-Fatah. Nah, apalno sapa asmane sing sunat? Mas Abdul Jalil Al-Fatah. Nah, ngono. Kanca lho, Bos. Sapa? Abdul Jalil. Kanca Jalil Mas Jalil kanca main lato-lato. Sampeyan opo apal karo Mas aku? Latu-latu iki unine piye? Katak-katak-katak-katak. Ora iso. Lha napa? Latu-latu unine piye? Katak-katak-katak. Nah, kuwi lek suarane. Latu-latu iki unine ya latu-latu. Piye to? Isi-isi kok karo dalang stres e uwang ta kok sik to? Lah wong latu-latu iki unine piye kok? Latu-latu niku ya unine wong suarane apa unine? Lah unine tak kok kene unine, ngono lho. Oh iya latu-latu. Lah unine karo suarane padha apa ora? Benten. Padha, ngono lho. Iya to tet wegi kok angel to. Latu-latu niku bunder napa kotak? Latu-latu ki bunder. Lho kok bener? Loh, lah aku kulino dolanan kok. Kok rumangsa. Enek taline ora latu-latu ki? Benten. Tali ra karepe. Enten. Aku ngomong enek, kono ra enek, ngono kok. Lah nyapa wis dipedhot, gah aku omongan karo awakmu. Nggih benten-benten niku taline benten-benten, enten sing kalih, enten sing setunggal. Lah latu-latu jenengan kan setunggal. Tunggal. Taline sito. Sok-sok ya akeh. Nuwun sewu menika. Tak usah latu-latuku kok ya. Acarane tasukuran. Tasukuran ya. Tasukuran kitanan. Adik Abdul Jalil Al-Fatah utawa Mas Abdul Jalil Al-Fatah. Menika dalemipun Bapak Ris. Ris apa? Ris Arya. Wes arep ya. Diapalke to asmane sing kanggo dalem. Lah kok tutuk ngene lho kacane ra roh kok. Teng dalemipun Bapak Riswanto kalian Ibu Umi Zahna. Lah iki ngene Cil, iki kan awake dhewe suwarene atur panglipur sak bisa-bisane. Pun. Dadi penjanipun mriko lak nanggap awake dhewe butuhe berhibur karo ngibur warga masyarakat. Nggih. Terus saiki bengi iki sing kok udhoke karo sing kanggo dalem apa bengi. Wah iki dosa iki. Lha kok sok ngudhok ne, aku mbok kon main remi karo sing digawe. Wah, pekat masyarakat kuwi. Lha kon mbok udu dadu aku. Kok sik to maksud kuwi ora ngono kuwi. Lah pripo? Iki bengi iki arep ngetokne apa ngono? Lha ngetokne napa? Wis tak tokne ning omah karo bojoku. Lha niki kula pun metu kok. Napa sing ditokne? Aku wis metu karo bojoku metu kumpak beda sore mawesan. Sore mau wis to awakmu. Blonjo. Maksudku bengi iki lho. Bengi iki awake dhewe langsung mapan wonten ning dalem Agung Pak Rito. Kowe bengi iki arep menehi apa kanggo sing kaguhan dalem? Nyenyek wong sing digawe iki sugih kaya ngene apa dikai apa? Mungkin kira kirane dibayar malah kok. Kok sik omongan karo kowe kok mumet to aku iki. Ben mumet pisan ben bledos sirahe. Maksudnya kowe arep nyangoni apa karo masyarakat lan sing kaguhan dalem? Nyangoni apa? Bayaran rumbok kei wong nyangoni. Ngene lho.
ini lho jelep maksudnya Mak Cange ngejak momoan dalek maksudnya Mak Cange awakmu ki arep ninggali apa karo sing kagungan dalem mbok kon bongko kancane kok ninggal-ninggal iki masalah kowe kok ngene sih awake dhewe selaku seniman nek dirawuhke ngrene nek iso kowe iki mrodo sing kagungan dalem mbok padane gunungan Pak Iswanto diperodo lah kok kuning ngono malah wis suwi awakmu kok asmane sing kagungan dalem ki lho pulasen ngono dipulas lah manut dicet ijo kuning abang ngono masamu koyo jembatan kowe awakmu ndongakne apa. Eh, Pak, nun sewu aku ndongane aku dhewe sosok ra mandi ndongane wong. Kuwi ndongane ora iso, ora gelem. Ninggale ora gelem, ninggalo kowe. Lho, ya ora ngonone. Kowe ra ngomongke ora genah masalahe. Maksudmu piye? Rasa terima kasih karo Bapak Riswanto kalian Ibu Zakro. Matur nuwun wis dikeki. Burung. Iya. Oh, niki pripun niki? Kowe kok ya kalah to karo Precil. Kowe iki rene iki dadi pengarep lho, Tet. Maksudnya terima kasih ku rasa syukur awake dhewe ngene ditimbali Pak Riswanto, Cil. Iya, wis. Duh, wis paham. Ngerti maksudnya? Rasa bersyukur. La in syakartum apa, Pak? Eh, aduh. Iya, Pak. Iki janji jaga-jagake kok mrene dledek iki teko kowe iki jare rumah aku bocah ra idebisin kok ya. Nek rasa tengah ajeng ngoten niku. Lah dalil-dalil kok ora cukup. Lah mongko kowe kancane kiai, kancane ulama lho kowe iki. Kanca tok. Lah sampun terkenal niki lho murid Gus Samsudin. Gus Miftah. Gus Miftah. La in syakartum la Lain sakartum la ajidanakum wala in kafartum in adabila sadid. Lah iki lho iki. Karepku ape ngomong ngene iki mau. Lah nyang opo kok ora mok njedal sampe kleru. Njedal kowe njedal. Ora ben iki ae ben iki ae. Kowe atine panas, lek ngomong iki panas kowe. Enggak aku ngomongi awakmu. Kuwi artine opo? Ya kudu ngerti. Ngerti artine opo teh? Artinya wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate, wong sing kufur bakal azab sing diterima. Lah, kowe aja mau ngomong tok, aja mau ngucap tok, ning kudu dilakoni. Lah, ngono lho, Cil. Contone bersyukur ki apa? Kados Pak Riswanto menika, rasa syukure luar biasa. Niki ngedalaken arto ngibur masyarakat sak meneh kathah. Iki wong seneng wokeh. Bos, nyenengke piantun pirang-pirang. Nggih. Ini rasa bersyukur. Kuwi contoh bersyukur. Contoh sing kufur apa, Tet? Kufur umpami jenengan kalian kula diparingi kali Bapak Riswanto. Kuwi tak paringi 100. Ya diterima ning tetep awake dhewe grundel. Niku lho. Awake dhewe tetep grundel. Awake dhewe nggih sak ndase lah. Eh, sandase. Sak sikile lah. Matur kuwi awake dhewe terus sirahe endi? Nggih, nggih sandas sikil. Diparingi sak menten ning tetep grundel niku lho. Wong ngono. Mboten mensyukuri. Niku mboten mensyukuri. Kathah tiyang niku nyuwun ridhone Gusti Allah. Gitu? Gusti Allah kedah ridho kali menungso. Lah yeah. Menungso mboten ridho kali Gusti Allah. Yeah. Contone kufur niku. Kufur niku. Nggih. Dadi sampean kok diparingi pira-pira karo kalian Pak Riswanto. Ya ditampa. Ditampa. Lah ditampa piye to? Iki ora mungkin diparingi iki awake dhewe. Piye to bos? Apa kancane sampean ya? Lho ora kanca. Lah kok sampe ora dibayar to? Lah bengi iki genah ora diparingi. Lah kok iya, Pak? Seminggu kepungkur wis, Pak. Aduh. Lah bengi iki diwehi karo penjane diparingi ya bejo awake dhewe lho. Wis tak entekne danane wis tak nggih tuku semen ndek ngenane. Lho, kula pripun? Ngeten lho. Lah Pak, kowe kula pripun piye? Padahal semen nderek sinten? Lah aku apa ngejak kowe? Heh. Kowe. Aku pon nelpon kowe. Lho ora ditelepon teko cah cengoh kowe. Heh. Lah kok mbok kaya aku iki. Lah sing sing anu kleru ku ya awakmu. Lho kowe kan grupku. Kowe kan tak omongi. Nah, percili. Piye to pancen iki? Lah kok miso? Ora usah miso, tapi iki sing tanggung jawab ki aku, Pak. Wis meneng wae. Sing penting ning omah iso gendhok, iso sembarangane beres. Iso ngliwet. Iso ngliwet beres. Lah sing diliwet apa? Aku tanggung jawab. Oh, jajal. Masaku. Aku sebagai pimpinan Percil CS. Iya, Cil. Kang Utomo. Enek Kang Utomo apa Minulyo? Tak tambahi. Oh ngono kowe. Nggih. Sing tanggung jawab awakmu. Tanggung jawab niki kula, wis. Bengi iki tanggung jawab ya. Sing di loh, lah piye jarene tanggung jawab karo kuntet? Kuntet tok lak liyane ya bongkon kancane. Loh, kan bengi iki wis entek anggarane. Nggih, teng jenengan aku kula kan dereng. Loh, lah kowe nyang opo? Rene iki nyang opo? Kowe tak wei dhuwit. Kowe engko mara Cil tak wei dhuwit aku apa ngono? Aduh, mati sing telepon aku sampean ya. Kowe iki tak telepon Cil aku tanggal pira iki? 28. 28 wayangan ning Grogol. Nggih. Aku kan ngomongi kowe, aku wayangan ning Grogol. Ora ngejak to, aku mau ngomongi to. Heeh. Dene kowe sing ndelok-ndelok. Lah ndelok kok macak iki lho. Lho iki jane kocok iki ya jandalan. Kowe ndelok kok macak iki? Iki susi ngedek-ngedeki darang Sarimi iki. Tanggung jawab pimpinan. Baleno dalang apa? Sarimi. Oh, Sarimi. Oleh mundi tanggung jawab pimpinan. Ora usah kuwatir. Syukur kowe.
Nih niki Petrus piye? Aku ya, ngomongi kowe lho, aku mayang lho, sungguhan aku. Pak, aku mek ngomongi. Ya salah gampang padha cempeting kok tak bojomu tak transfer 50 lah ya dadi. Ya. Oh ya teko. Eh, bojone transfer 50 wing kok kangelan. Kangelan. Bojone kan untune merongos. Heeh. Niku mboten usah ndamel kartu untu dicetek niku metu duit saku. Niki didongakne. Lah iya ndonga, Mas Abdul Jalil Al-Fatah. Upama kowe karo konten ndonga tutur-tutur karo piantun kene sing nganggo wirama ngono piye upama. Wirama. Upamane selawatan ning tengah-tengah kowe tutur. Saget no. Kowe iso tenan. Lah alah-alah lah. Nuturi piantun pirang-pirang lho. Joneh kok sembarang bos. Sing diku omongane lho ya. Nggih. Jagung bakarane lho, tanggung perkarane. Kebo sapi sing diguku keluane nak menungso sing diguku entute. Ngentu to dhewe. Ngono lho Pak. Nadane A minor coba, A minor. Coba. Dadi emang bener-bener awake dhewe. Kok kuntet sing gawe ukara kowe sing jelaske. Pon-pon apal-apal. Lah iya aku pengen lho, kowe wong loro kuwi kompak lho. Aja ngantek kwalik. Engko kuntet sing gawe ukara sing jelaske Pak Margono kuwi kok ora masuk. Pun iki mawon kula tasi mawon. Wong Pak Reswanto niku rencang, Bos. Eh, rencang. Rencang saesu. Bentel kali kula. Iki bos batu bara. Ngertos kula. Iki kontraktor, Cil. Paham? Padha karo aku 3 tahun kepungkur aku tau dadi kontraktor. Endi to Bos 3 tahun kepungkur ade ra tanggapan kena Covid nek kontraktor apa to? Eh, ngontrak rono ngontrak kene. Jalu masalah. Lah wedi kena Covid ra tanggapan. Kok ngontrak. Net nadanya A minor. Coba. Pak Kundat luar biasa ya. Kundat ki wajahe melas, melas. Benten lho, Bos. Kuwi uripe kok ya melas aja. Mboten lah melas, sugih lho niki. Masa sawahe ombo. Sawahe ombo. Nggih. Pirang ru? Rong ru. Rong ru kok ombo. Rong ru cuwi lho. Ya. Kilma walau jabar hati. Iya, tapi aku yang sok. Nggih, kula dhewe sae tetae, kula kesempatan. Nggih. Kersane mboten. Lah iya, swarane apik iki lha ngono. Nggih. Kilma walau jabar hati. Wau tentol res area ket mangan opo meneng mawon nggih mboten tak romani carane nyablek njajak nggih sapa ngomong gudeg enggak krungu ta mangan jangan gudeg oh nah gudeg Yogja gudeg Yogja wala salamin ba'i wala risala ya haji walau risalah ya haji biadi syail bari gedeng pondok rek pondok persalin ora dolan pondok oh nggih leres Banyuwangi biadi syail bari pondok silin silin aku Gus Papa nggih kancaku salatullah salamullah ala toha rasulillah jadi mundur rumah
uripmu mukti Joko ilat ben ora kualat Joko pola ben ora salah Joko rasa ben racilo kudu dihormati. Oh iya, iya lali aku pak. Bapak ibu kudu dihormati. Nah, yatim piatu kudu disantuni. Fakir miskin kudu dijakati. Kabeh mau perintah ilahi. Wis jenenge wong ngono kowe ora mikir sae dhewe tapi mikir sae wong liya. Yen kowe ngedumi dhuwit mari basan 100 200 repes 1000 2000 sampai 100 200 1000 diparingi ikhlas insyaallah kowe barokah uripmu wis samune besok kowe mlebu wonten swarga. Main remi ayo tilak. Kulo sing ngomong ngoceh banter kulo selawatan kan kuntet. Nggih. Berarti kudu ade. Itu yang namanya selah-selahan manut Pak. Lah iki lho, budidaya pre seniman ki iso kuncara kaya ngene luar biasa. Kuwi nek dong tutur-tutur ki jan menjiwai tenan. Menjiwai Pak. Kaya tau nglakoni tenan. Entek-entekan wis wesan ora nglakoni tenan. Kulo niki anu napa netepi pitungkasipun para ulama. Kowe ning seni ya ning senile, ngelawak ya ngelawak, ning selawat aja nganti lali. Sebabnya sing nyelametne awake dhewe misuk selawat. Selawat to sing akeh. Alhamdulillah. Nek kowe do eling kabeh. Tak goleke kanca ya. Mboten usah. Lho lah piye to kowe iki? Lah kok ning kono dhewe. Kancane sapa? Kae ana Pak Cip. Duduk. Tak goleke kanca pesinden. Nah, iki ana Vita, kae ana Krisnia ben jumeneng bareng. Vita kok gowedi? Kok sing njogo kantin ngawur. Asane kene bu kantin. Krisnia mbiyen tau SMA ya? Nate. Tau kelas loro ya? Nate. Lho tau lho. Mbiyen. Lah sampe ramong mbiyen kok. Pikiraku bocah lencir cilik sik lugu. Lah kok sak blabak. Sak blabak piye to? Krisnia ki langsing lho wong. Langsing lho Mas Awo. Sing diarani lencir kuning kuwi sing kaya iki lho, lencir. Tak cipta lagu ki ya iki. Iki. Lah iki ora jemek-jemek mbiyen jret lagu cipta. Iki lencir kuning. Lencir kuning. Lenganmu Krisnia Kris. Lenganmu ngenekno. Lho, gendewa pinentang. Ki lho to. Dhewe dilok ento. Piye ta wong wedok ayu-ayune wanita kuwi nek lengene gendewa pinentang.
kaya Krisnia iki. Nah, delok ukurane lengene kok glugu. Eh kok glugu iki to? Ben glugu cinta cilik. Pundake-pundake lho. Pundak napa? Pundake Krisnia iki nraju Mas. Wah, gak kaya punuke unta to iki. Dhuwur. Kok iso punuke unta ngawur. Pundake napa? Pundake napa? Nraju Mas. Nraju Mas. Gulune, gulune cil kaya Mick Tyson. Iya. Kuwatos ngulan-ulan. Ngulan-ulan. Garis-garis garis-garis garis katulistiwa untune iki engko malebar nulibane kowe gah aku kuwi sasmita kowe Krisnia mripate liyep lindu damar kanginan hidupku kuwi ketek kok rada anu to selewar ngono to damar kanginan alise jlirit mlengkung cil piyo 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 irunge Pak Kunten nyapa bongkok bosok bongkok bosok. Ini lho deh, aku ya sepurane, sebab aku kaget, jenenge Kris, jenenge Krisnia, pikir kula bocah iki cilik lencir terus, dan ya maksudnya ini lho, dengan fakta kok gak sama gitu lho, tapi ya gak apa-apa. Anggis aku gak cilik. Wanita itu adalah wanita, nanti wani ditoto, wong lanang ini petugas itu, ojo nganti, awake dhewe gawe kunci wani panggalih. Walat ya. Walat bener deh, wong wedok iku kudu dijatah ning donya iki kowe ra enak wong wedok mrongos lho kowe. Ejal. Kowe lahir ibumu ya wedok. Wedok. Kowe sunat lho, ewong sing rewang sing masak ning mburi oke-oke ya wong wedok. Berarti sing tergantung karo wong wedok. Lho iya lho, ya sing api ya wong lanang nyapa wong wedok iki. Lho wong lanang piye to? Ejal wong wedok ijar ra enak lanang. Apa enak anak-anak disuntik karo sapa kowe? Wong sapi kowe disuntik karo wong. Kuwi tugase wong wedok ya ngono. Wanita niku napa? Wanita iku wadah. Di wanita iki ditata. Wani ditata. Niku lek Jawa to? Nek bahasa Indonesia itu wanita. Apa? Wadah nitip senjata. Senjata mau ditip endi? Ora sudi aku. Aku tenan. Ora nek wong wedok senjata mau kok titip ning endi? Titip ning endi? Nyapa titip nih? Diumbah harus sabun ora aku. Apa yo penak Allah. Aduh, iki kowe nyemoni sing ibot lho, kowe nyemoni sing ibot lho, ya aku ya ngono. Masa aku mbok kruyuk wong papat. Ya kocok. Ah mbok ya sak orane omong-omongan sing apik. Ora masa. Kene. Sing apik sak ngono iki. Kene ndak omong-omongan. Kuntet tepung karo sapa kuwi? Kuntet karo sapa iki? Iki Ijol. Pitaloka. Tet Ijol. Lah lah. Masangi, masangi. Apa? Ngerusui Percil. Cil. Kurang apa-apa wis dijolne kuwi. Jatah lho, Cil. Ndak oleh iki pancen jodohmu ya kuwi kudu diterima. Jatah lho, Cil. Najane kaya tong glundung kudu diterima. Apa to lho, Mbak? Kok ngelong-ngelone. Aku bilani sampean, Mbak. Lah tong glundung mah apa? Syukur. Apa? Digablek aku. Kowe ora usah meri karo Kuntet. Kuntet kan dedeki lak wis pas to. Wong kowe bojo lemu ku. Lah sampean lho apa? Wong semeter kotor rek ngelong-ngelone aku lho sampean iki. Lah Jajal, lu kan deteknya sama sakilan. Lah, lu merah percaya, jajal sih ayo. Eh, orang yang ngono tak. Rak rese. Kue ndep, rapi wong lemu. Akhirnya dati cempolo ya lo. Dia ini dati cempolo. Alik lahir lato-lato lu. Iya, gudeg kalau lemu dati cempolo anak. Namanya siapa dik? Vita mas. Vita. Iya. Nulis warani kaya ngono. Dilus. Iya, iya, iya. Dik. Lek mu nyekel kayak nyekel tembok ae lho. Keren. Eh, dicekel ya ampun. Cil, kowe iki ora yo ngawur kok, Cil. Jagongan. Eh, dicekel wong wedok ki mbok sing ngawur. Dicekel iki ngene iki sayang. Kok padake nyekel maling. Nah. Nah, dirangkul. Nah, dirangkul lho. Sehari bila kita tak bertemu, aku sangat rindu kepadamu sayang. Iya, sayang. Eh, nyapo? Eh, apa yang ngerangkul lo kaya apa yang nggawa leh kok melayu rono meh lo sampean ki kan nggawa apa? Kan nggawa apa? Kaya apa yang nggawa gedang aku lo mas aku mau lo kaya ya, mau sayang udah maem? Tadi masih makan satu kali biasanya 10 kali kan? Biasanya berapa kali sih? Biasanya satu setengah. Satu setengah iya. Untuk 10 orang. Bah, masane kene buta. Ora ndak, kamu enggak buta. Kamu itu raksasa. Adik. Cel. Adik Vita. Iya, saya bila nanti kita sudah meresmikan pernikahan kita. Kamu mau minta kemana saya? Mau kemana saya? Singapura dong. Kemana? Singapura. Singapura. Oh, Singapura saya. Naik pesawat ya? Iya dong. Ini ya. Sayang. Iya, sayang. Kalau kita sudah resmi,
kita sudah diresmikan. Apa mungkin sih penghulu lo tutup besok libur? Loh, yang ngundang toh, yo. Oh, ngundang. Oh, pikiran yang ngundang, wong suge yang ngundang. Iya, kita undang penghulu biar di rumah. Habis kita nikah, kita jalan-jalan ke Doho. Nyapo meneng Doho iki. Kita beli pecel tumpang. Masane kene pangan ya, pecel tumpang. Apa, kamu biar cemek nanti. Nang koyo ning luar negeri mau lho. Adik, kalau sudah ke Singapura nanti saya minta dibelikan apa saya? Baju berlian. Yang bagus, baju seksi, berlian, mobil mewah. Mobil mewah. Saya juga gitu, nanti saya mau beli batu, batu akik sayang. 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 Apa? Aku juga mau dibelikan baju seksi nanti yang ada segini gitu. Iya, itu namanya biar kelihatan gitu. Siap, itu namanya bikini bottom itu namanya. Iya, terus segini gitu. Bikini bottom. Itu nanti aku belikan itu loh, baju seperti SpongeBob. Bagus kamu, kuning tuh. Wah, sana kayaknya kotak-kotak. Lagi bagus itu. Ya tukang tumpakan kau yang kuteng loh. Kenapa? Nanti kalau tidur, adik minta tidur di spring bed sama AA ya. Oh gitu. Ampun, kita nanti bisa duduk gitu ya. Sayangku, iya, adik. Gimana kamu tidur mana? Ayo. Di spring bed yang aduh, enggak bisa jeblok. Kenapa? Kita tidur di trotoar. Sama di galengan. Masane lho mbok yo sing apik lho. Biar kita glubrut njot sayang. Kalau saya. Oh, kalau raragat. Nanti kalau kita bulan madu maknya makan apa? Mau makan apa sayang? Yang enak-enak, seafood, spaghetti, pizza gitu di luar negeri aja ya. Oh iya sayang, nanti kita belikan itu. Sayangku. Asam urat siput asam urat. Yang hamburger. Ah, keselolotan bongko, aja. Jauh lah enak. Lah sapa? Apa aku tuh mau sego jagung, Nduk, sego jagung tiwul ya. Kesehatan ya. Saya. Kenapa? Nanti anniversary Adik diberi hadiah apa sih? Minta hadiah apa? Iyalah. Minta rumah. Tahu banget. Mau banget. Tingkat berapa saya? Tingkat 10. Tingkat 10. Nanti kita terjun bareng. Oke. Bongko we. Pakai payung dong, pakai payung. Terjun payung. Payung we. Malek. Jeluk dasi tak. Meledas. Iri. Kita kan juga bulan madu. Kita anniversary. Iya anniversary. Kita ulang tahun. Gimana kamu? Ke nganu gitu loh sayang. Itu gimana? Mau hotel, kemana sih? Hotel tingkat 20. Hah? Terus kita terjun. Jangan. Kita ora kasih payung manjun jlungup. Ora. Kita hotel 30 aja. Oke. Yang tingkat 30 di atas terus anginnya banter. Bayu. Sayang. Nanti kalau bikin kamar mandi toiletnya yang gimana sayang? Iya di kamar mandi. Yang di kamar tidur loh. Yang pencet itu loh. Iya. Iya di kamarnya ada toiletnya. Enak showernya. Enak showernya. Ukuran berapa sayang? Ukuran yang beri yang kecil dah. Besar banget siap. Aja nanti kita bisa kasih kolam renang, kita renang bareng. Iki malah gulat wong loro iki. Cel kowe iki bersyukur lho. Dikene Mas, lha kok kene jumblung to. Hei, bojomu arep ngene opo? Jumblung. Kowe kok tak becok karo wong wedok mbok ngajeni. Itu wewangian di dalam kamar. Paling ora mbok yo dikencengne ning berantas kita masuk kamar. Keluar mutah sayang. Alhamdulillah ambrol ini sakit. Ya. Lembang. Di pangku, lembang. Oh, ngaten iki siap. Aminor. Tata jadi pangku, Wudi. Aminor. Loh, itu menandakan harta. Oh, menandakan sayang loh. Apa iki? Eh, lembang. Kok lae pas main nanti ngomain. Ayo, mangan ya kok lae. Ayo. Alah kesuwen. Mengapa? Romantis. Ya Allah. Ya delok ngene isopora jajal isopora. Jajal. Mas, sampean ku ya mepet-mepet ngono ku ya, Mas. Wes ta. Mangku jenset. Eh. Jenset. Sampeyan ngene gedhi kok jenset. Aja ngene lara atiku perkara jenset lho kowe. Rene. Ayo, geret, Chris, geret. Cuma saku. Jajat mau tamati ben babat. Wong itu ayo. Sing harmonis lho. Sing harmonis kok. Masya Allah, aku ndak iso. Mosok ndak kuat nang mangkok koyo ngono iki. Aja. Rene,
di padang no iso hambiwang liyo. Eh, sisa aku yang minat jinggong sih. Oh, apa-apa. Mergo iso sing sempurna. Nah, yang ngono. Tutet. Nyapor atau gue sing penak ngono. Cil, cil. Boyone ora mau tulungi to. Ayo, bongko. Bongko. Allah. Mau ditulungi, ditulungi. Rumah aku ditulungi. Ditulungi, ditulungi. Mas, kok ya tulung. Piye to? Hei, padane gabah kuwi lho. Kok padane katule mok guluk. Aku njaluk tulung wong-wong era. Ndak kuat aku, Bos. Mas aku. Sumpah koyo hayu-hayu pen ning ndas. Lho, eh. Wong jejodohan ki ya kudu nrimo panane. Nggih, kudu nrimo nglegowo. Iki, ngene, ben ngatur. Kene. Mas. Nggih nono. Mas. Hei, Cil, jatahmu dhewe kok. Kok nemok tangane ya lho. Dadi bane ra oleh. Mas aku. Kok gegere lho gegere piye gegere piye api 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 to api api koyo lar lebar usah kok iki ben ngaturi tetembangan napa bos oh tak pasake bocah loro ki nek wong loro ki kan padha kompake nggih ana pundutan tembang kangen ana pundutan ya kuwi gelo ana pundutan meneh saka Pak Ruga ora ana liya ya kuwi ninggal katresnan nggih manut panjenengan sing gubuk asmara malon sae oh gubuk asmara apa piye mboten wonten wonten sing nyuwun endi endi mboten wonten oh mboten wonten kok ngomongne kok ninggal katresnan eh terus terus ora aja nganti anu aja nyambut gawe aja nganti kelewatan rumah saku ninggal katresnan kan ninggal katresnan contone ngarep dhewe piye ninggal katresnan nanono piye nduk kula nangis sajroning atiku nalika sriru bojomu nembang dhewe iki kek ra ditabuhi cah aku batang-batang tabuhono mesakne nyanyi dhewe lho wis ora usah awake dhewe sak grupe sampean tabuhi ya alah wis ayo oke yo meneng ala dhewe meneng meneng tabuhi lara ya oh iki kompak kok wong kompak aku sembarang iso ae nduk nyanyi nangis sajroning atiku nalika sirau rasa grup kita saya. Ah, enggak mau, maunya saya. Ayo, ayo kene. Maunya saya. Ayo kudu mau tabuhi. Bojomu kudu mau tabuhi. Jarek kowe sayang. Ayo. Lek sayang kudu ditabuhi. Gongi. Gongi singgahno sik. Ayo. Sangane aja nabuhi kuwi. Tak suwun rino lan wangi. Bojomu lemah. Lah ora mbok lebokne wis didudut. Saya mau didudut to. Kendangan. Kendange didudut. Kendangan. Lah kendang didudut lho Pak. Wong tak lebokne lho. Lah setan. Nggih dalem sok nek didudut kendang ki omong-omong sik. Lho wong mata didudut ta Bos. Munine kendang lak didudut. Ora ya diduten ngono ya ora. Didit. Ini wong loro sing nyanyi. Aku ya. Wek, lambemu meneng. Masak. Endok, endok, endok. Ayo balik ke arah, loro nyanyi bareng. Loro kor, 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 kenapa ibu cek? Beneng o, cakep musik. Nangis sajroning hatiku iki cangkeme kancane suwekno. Metronom menaik terus kok. Saka semangate kendangamu ape. Nggih sae, Bos. Ayo. Tok, tok, tok. Duduten. Sudet.
Kendang kok dudut lho kendang. Kowe iki ngendangi cepet ra iso ta Cil iki? Iso, gak iso, Bos. Untet kok iso ta, Untet? Terus sinten? Sing ngomong aku. Coba jajan. Ayo, iso, iso dhek ngendangi cepet. Nangis yo. Ciro lu. Nangis sak jroning atiku. Saliyo liramu. Seng ayal seng lemu lho. Nyapa aku meneng ayo. Meneng ayo apa? Jane setelane iki karo dalange lho ngendang pinter lho dalange ngendang. Aku wis kulino ngendang iki. Rumiyen tembange iki apa iki jenenge? Anu ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Sang Bagus. Siap. Suasana ngangsek saya dalu. Dalu menika ya ora mung awake dhewe aku ya nggawa anakku wedok iki ponakmu Niken Salindri. Ngentese alit riyen sak ponageng. Ya digone ning Bali ya Niken Salindri digone ning Bali. Yo ho. Yo. Gusti Benowo ya rawuh. Alhamdulillah. Nggih, sugeng rawuh sundal Gusti. Ado-ado saka Surakarta. Surakarta. Lenggah ingkang prayoga. Oh ngono. Niken Salindri? Nggih. Dalu menika pinanggih wonten pundi Cahayu Grogol nggih? Grogol Tarokan. Kok Tarokan? Tarokan iki kono nggih. Gambyo. Gambyo. Oh, Gambyo. Nggih, nggih. Tarokan iki cedheke Tarangan kae. Oh, nggih, supaya. Mas aku. Nggih, sugeng dalu, Papa. Pripun kabare? Niken kaya ngene lek nyeluk aku apa njajali, Papa. Ya kok saged, Papa? Lho, lek nyeluk Kuntet piye? Pak De. Oh, Om. Lek nyeluk Percil. Apa ya enake? Biasane Cak. Oh, Cak. Cak tapi Cak itu bahasa Indonesia. Cak bahasa Indonesia. Berarti bahasa Jawa. Jawa. Cak. Cuk. Cuk mawon. Ojo. Cuk iki anu. Sae malahan. Gandengane kecuk karo Cak. Sugeng dalu nganu sapa jenenge Om Kuntet. Sugeng dalu Cuk Percil. Pripun kabare Cuk? Cak, Cak, Cak. Wis Surabayaan. Sopan. Aku ki ora tau nesu, Bos. Sabar. Saiki wis tenan. Bocah saiki beda karo bocah mbiyen. Heeh. Saploke kowe iki darah tinggi kae wis ora tau nesunan ya wisan. Enggak kolesterol. Kau waprok tenan lho. Mas aku ya omoman karo iki. Gak nesunan. Enggak aku gak nesunan, Dok. Aku gak nesunan. Innallaha masabiri. Jenengan pun dangu endek, anu pun kawau, ketwau mriki. Ketwau. Kali sinten, Mama? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Tanya. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Wah. Masak. Bocah kok cilik biyen kowe iki lho sing ngedusi sapa? Giling-gilingan ngono ki, Dok. Kok iso? Ya bapak ibuku to. Kok iso lho? Apa kowe apa piye biyen? Lho yo. Iki laire ora ya. Lair awakmu. Lek sing anu kok awakmu. Sing apa? Sing apa? Sing apa? Sing apa? Lha iki ibu karo bapak kan kancaku to, Bos. Biyen jaman aku main ning pare, ditelepon. Lah kon ngeterne ibu iki ning rumah sakit. Ya lairane iki. Lairane nggih, kelahiran lairane. Bohong wong aku lair dhewe kok. Ya, kula. Mosok metu dhewe. Metu dhewe sak karep-karepku kok. Ceritane ngono biasane. Aku ya. Ceritane rumah aku. Iki iki Niken Salindri. Lho lah iya. Sinden sik sak. Lah lah lah. Biyen sak kutil. Lah sak klengkeng lho biyen. Heeh, biyen cilik. Iki lho. Saiki wis dadi gowethi. Oh iya, biyen sakmene saiki wis sakmene. Iki jenenge longgor. Longgor cara pengrawit nang Agus Kibot longgor. Umure sak kaya 80 to umure. Longgor. Kuwi kaweten wong, Bos. Tapi lan nuwun sewu gendhok Niken iki napa-napa saged kula remen kula masa. Apa ae? Lho, alran. Alran. Nembang gamelan saged niku napa-niku musik saged. Coba purbonen ben ngatur kita tembangan. Lho, ature main lato-lato to mriki. Eh kedemenen kowe lek main lato-lato. Anu nembang to niki. Lho, lha ora nembang apa? Gendhok Niken diaturi napa man saged, Bos. Televisi berapa yang boten menayangkan? Menayangkan beliau. Iki TV apa yang mlebu? Padha aku TV piro sing ora tak dol kan ngono to. Lah kok didol lho, TV ya dilebokno. Tak ngene kok nek rokok kowe. Lah sampe ndek ngi mlebu TV to. Iya lho. Mlebu TV nek pas beritane sampe nek Hong Kong kae kan mlebu TV ya kae. Iya, pas di penjara to. Bocah sisi tak kremus sisi iki. Cil cah cilik. Lah aku dipenjara nek gedhi gedhi awake iki lak gedhi rogone. Gedhe-gedhene sego. Wis kudu traten ngomong. Jek arek iki jujur-jujur. Ngono lho. Kudu sabar ngomong. Pengin tahu yang sebenarnya. Percil iki ning Hong Kong di penjara apa umroh? Iki kan anu lho. Umroh kok iso ning gone Hong Kong iki lah.
Kapok. Jane agama ndi iki ngajine ndi jane kok. Angli bapakmu kok ngene ngene lho. Oh iya sepurane lho. Kene sayang sini Bebek. Nadanya. Jare anake kok diceluk sayang. Iya anu maksud sayang kuwi kepada siapapun. Nadane aku njaluk tulung. Lak nembang-nembang apa? Pengen ero nduk aku nduk. Suaramu sing saiki karo biyen iki padha apa ora? Pak Poh ben ero. Pak Poh. Lagune apa Pak Poh? Ngene lho Kong, lagune apa penake Kong? Sing-sing lagi-lagi viral-viralnya. Iya, oh iya iya, oke lagi viral. Apa nduk? Apa nduk? Aku manut apamu, aku manut apamu. Coba iki momong ngono dalem Pak Riswanto, tetaan di Abdul Jalil Al-Fatah. Nggih. Jreng-jreng. Jreng. Nadanya apa? Jalurnya apa? Minor apa mayor? Minor aja. Minor campur mayor. Kaisa ya? Wih luang campur asul. Bocah iki sesuk tak kremus. Minor campur mayor. Jamu mana uangnya? Lagunya apa? Iki lo dijajal lo bos. Lo ya jajal. Iki lo lagu iki sing viral. Mangkupura neng karaoke ya demek. Mosok ora oleh lagu. Yo oleh. Cil wong iki wedok lho, Cil. Wedok iki mangku wong wedok tidak masalah. Lho, sik to sing diarani purul ki apa? Dadi jadi tokne bokong. Aku ngentut. Lho, cah edan ngawur, sinden ayu-ayu macae kok ngono mok entuti tangane. Dadi lho. Apa? Purali artine apa? Apa? Purali artine. Ah, gini. Sing urung-urung dudono, Cil, ben ora kesasar. Kuwi iki enggak apa-apa. Jadi itu cuma teman kita, itu yang dinamakan saudara kita. Purali itu kan putri. Putri. Purali itu relasi. Lah nek lek saudara berarti dilokne Purel, berarti dulurku kayak Purel kabeh lan. Lho, aduh. Iya, paling aduh. Berarti dulure sampean ya Purel termasuk. Enggak kuwi. Iki polos lho, Cil. Hati-hati omongan karo iki polos lho. Pune iki putri relai relasi. Dadi kuwi relasine awake dhewe. Relasine awake dhewe tetep seduluran awake dhewe. Najan kaya ngopo? Ning kono iki tetep dulur. Oh, berarti aku Purele sampean. Aduh. Kan dhewe sedulur. Iya, iya. Eh kedemenan percil kok ya. Ngene lho, Mas. Ngene lho. Engko sampean ibumu kok ning omah sik. Lho, lho nyapa? Lho kok dadi Purel. Maksud kon ning omah sik kok tak omongane terus ngomongi awakmu ben kowe iki ngerti ngono lho, Pak. Lah aku tekonku saiki. Sesuk ae tak. Engko ben wong-wong ki do genah kabeh lek. Wong-wong wis genah sing ra genah ki awakmu. Lah ya mangane kuwi aku jelasno. Iki relasi ndek dulur lho. Sing lek nangis lho. Lek nangis saudara kita. Kowe ki ra sambut. Dulurku Purel. Aduh, ora kuwi, Nduk. Maksudnya ki duh saiki susu tak kremes nan kowe iki susu wis ora sambat tok swotok delok entek nesu-nesu ya kayak leak lho jarine ora nesu irunge mekrok kayak sentolop jarine ora nesu motone pendile-pendile lagu medeni kok enggak kuwi lagu asline lagu ki asline kuwi najan tok kaya adane jane pitutuh iku lagu sing bisa mencontohkan kita aja mangku purel aja beda-beda mangku purel mending urusono rumah tanggamu lho ngarepe aja ning kono mesti ngarepe pertama niki ngarepe ben ro kowe wis lali mah lah kuwi lho karepku aja teko mangku purel lho tapi kan kok suwi-suwi lek ya mangku iya tapi ngarepe ki mangku ya alon-alon ngancang-ngancang dhisik langsung mangku geger lho iki sing nggawe mas jenenge sapa mriko Pak Riswanto kali Asmane Pak Riswanto seneng mangku purel lagune Pak Riswanto seneng lagune mangku purel oh masa Pak Riswanto niku rencange Pak Han niku lho Han sapa Han Saplas Dan caplat. Kuwi dulure Hendy ya. Hendy apa? Hendy Cam. Aku ora muni aku. Koncone kamer. Kamera. Niki tetep ana kono dhisik. Dirah sisi positife gojekan karo Cak. Segi positife niku gojekan karo Cak Kunten. Dadi tembange sok kromangsa nek ketok kaya agal ning jane kuwi pitutur. Nggih, mesti kudu bagi pitutur luhur supaya adik ora nyenggol-nyenggol masalah kuwi. Lah, sosok iki aja nganti njegur ning dunia kuwi. Leres, sosok sing dicikok ki ngarepe tok, repetok sing sakmene. Lah iki
Ini malah salah persepsi. Salah persepsi. Sekolah diterusnya gak saya. Ya, pitutur. Jadi sing lali benda dieling. Sing eling tan saya tekun leh eling. Ngoten niku. Pak. Jeng dalu, Pak. Iki sok. Wah, niki purele. Iki sing dipangku ta? Iki niki. Kula ingkang dugi. Loh, iki sapa iki? Kula utusan saking Pak Handoko. Handoko sapa? Tulis kriya. Eh kuwi ndek ingi ya kowe tak ngawur. Iki ora tulis kriya. Kene iki blabak. Blabak kene iki. Heh, gambyok. Gambyok. Kowe ya ngatut ta. Gamblok desane mondol niku ta. Grogol ketan macane grogol. Grogol jinji suan wonten dalemipun Bapak Ris. Wanto. Riswanto, Riswanto. Kuwi apal to? J, tepang kalian Pak Riswanto. Oh, sampean iki sinden apa preman? Kok preman pripun to? Apa gendho? Grogol. Kula niku teng Kediri niku sadean pecel. Oh. Tumpang tindih niku kula. Ora sabokae tindih, ora tindih. Tumpang sembrono. Kula bae tumpang iki makanan khas Kediri. J, Kediri. Lek Blitar sego pecel. Pecel. Ngono, nek nggonmu ngendi daleme penyan? Kula Tuban. Sing kondang ning Tuban apa? Toak, toak. Oh, layak sinden iki modele kaya botol. Aduh, arek iki. Badhe nderek ngrembug masalah tembangin nduk niken. Oh ngono. Ngerti? Jane aku ki wis ora srek, Mas. Niken ki sik sebagai contoh generasi muda. Nyanyi lagu ngono kuwi ora pantes. Berarti awakmu ngerti sejarah niki? Ngerti sejarah iku. Mulane sakniki lari-lali talit kaya Farel Banyuwangi. Niku kan pun digantos. Mangku nika. Mangku guru. Mangku buku. Lho Mas aku, hadi kaya iki konsumsi engko suatu saat kaya niken. Nah. Tembang iki apik, tembang iki apik. Tapi ning jane durung wayahe ya. Kapan-kapan durung wayahe. Karena ini edukasi, karena tontonan iki dipanto karo karo apa? Pelindung hak asasi anak-anak. Nggih. Ha iki piye tutur? Awakmu nuturi apa? Mulane, Nduk. Nek nyanyi ya nyanyi ning sing ati-ati. Iki lho contone iki lho. Awakmu saiki sapa ta sing ora ngerti niken? Nggih, Budhe. Eh, Budhe. Kala lho. Budhe. Lho terus celuk sapa? Ya bener. Lah kok arep diceluk sapa? Ya ampun, mosok sik senom kok celuk Budhe lho. Mosok celuk tante, ya ora pantes. Budhe. Kok Budhe? Budhe bener Budhe. Budhe piye Budhe? Niken ilang ya saiki wis jenengi lagi naik. Loh iki bomeng iki. Naik pang. Hah? Apa, Pak? Niken iki. Terkenal naik pang. Naik daun. Naik daun. Daune daune rontok karek pang etok. Oh. Ngono. Berarti jenengan ketah nyontoni. Iya. Kersane lari nyanyi-nyanyi sing apik. Contone apa? Contone. Contone napa, Bu? Lah kok siji, loro, telu papat-papat diulang-ulang akeh. Iki opo to iki? Karo masaku mangku urel. Karo masaku contoe kleru. Iki bocah akhire ra iso ngrungokne tenanan. Lembang sing sae niku no. Lembang tenan. Sing atur panipun dateng sing aguan dalem. Mboten. Lho lha lho. Lah nyapa rene? Ler nyapa rene? Ya dolan tok masa ora oleh. Lah dolan kok munggane panggung. Kok dolan kok masak iki lho. Lho ya. Sampeyan aja ngatur panglipur dateng sinten? Dading Pak Riswanto sekeluarga. Pak Riswanto lak ning kono. Lah nggih. Lah nek atur panglipur kok ning kene wayahe ning kono lho sampean. Njuk ya yo nyapa ning kene. Maksud e iki kan roh kene kene. Maksud teng mriki dipirsani teng mriko. Oh tetep ketok. Nggih. Ayo coba njajal nembang. Ayo Budhe. Iki nembangi nembang sing apik. Contone kaya. Nduk niki iki conto sinden yang sangat ber wibawa. Nggih niki senior kula. Sing ngajari senior apa senior? Senior. Senior. Awakmu iso ngrungokne tuh. Masa aku kaya drum. Cil, kowe muni apa? Senior. Eh, senior iki moto pitik-pitik ngawur. Rungokno pituture senior ya. Lah gelengan kok iso dicepat-cepate to? Eh, aja nduk, aja nduk. Eh, aja iki kurang. Iki ki wong ngene, lak rapekne iki gara seret-seret do ngene tok. Ini ra percil ra iso lho, Nduk. Ora iso. Nembang apa, Mbak? Rada maju golek engko sing maju tok, maju diomongi maju engko sing kena. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu, selamat datang, silakan duduk. Bener-bener menyapa netizen. Kudu nya
awake dhewe karo penonton. Oh, nah, ngono ya. Rungokno makmuke. Pertama kudu menyapa ya. Juga saya ucapkan selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam, silakan duduk. Iya, pertama menyapa. Dan juga sekali lagi saya ucapkan kepada bapak, ibu-ibu, selamat datang, silakan duduk. Rumah aku aman, silakan duduk, nembangnya gitu Mbak Yu. Oh, sini datang oke, karena kita tamu deh kakak. Ya, ya, sitok-sitok, ya, dijamak. Ya, kakak, dijamak kan kena. Nada nih, Mas. Tuh, gila. C. C. C, ke? Gila lagunya api, gitu, Mas. C, C, T. Cocot. Ayo. Pedal pop. Iki lho nyanyimu ki lho rasa katut sing kono. Lah aku ki latah apa-apa tak nyanyine. Ada melok kono. Oh latah. Niki lho sae. Mangkubur. Wis nduk jeneni demo. Nggih. Demo ki kereng nduk. Tahan lho. Nggih. Mangkubur. Eh padha ae koyo Mas sing apik lho. Sing apik to. Utur sing apik. Aku lak wis ngomong bolak-balik. Lumayan aku. Kuwi iki kuping iki rungok. Ora kuwi gelungan apa? Apa to kok? Wis duwe kuping rungokno nek ning pentas iki gelungan iki. Ben ra cepet-cepet iki dilas. Ya. Aja lah dipaku lah paling ora. Kuwi tradisional mawon iki. Iya. Oh, tradisional. Apa? Yo. Bange apa? Gamelan berarti. Selamat datang hadirin. Cek, kuwi iki anu apa ki pelok apa selendro? Pelok selendro. Kok mesti ngono ki gething nek telek kuwi. Mas, gamelane Mas. Pelok selendro, selendro. Sabira Mas. Sakmono. Selamat datang hadirin sekalian. Silakan duduk. Bangsa. Lah aku jebulan semampir lho Mas. Aduh. Lodrok cakra budaya. Iki lho. Kowe arep mensione aku kowe. Ha iki lodrok. Iki pegang wayang iki. Iki wayang. Nangke. Ha lek lodrok aku manjing apa aku? Enek wayang yo enek lodrok. Wo. Sedaya saged pengembangan budaya. Nah, jenengan mboten ngertos A minor. Niki sae nembange, Nduk. Kowe kene, Nduk. Ha, niki kene. Kene, Nduk. Kowe ngono. Melodi wong telu ya. Heeh. A minor. Mulak karo Mas Nduk. Nduk. Lagune Bali ya. Na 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 na. Ta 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 ra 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 re. Na ta ta. Hop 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 hop. Dibagilah. Awakmu nyekel apa? Kuntet nyekel apa? Niken nyekel apa? Oh iya iya iya. Aku melodi. Iya. Kowe bas. Aku. Kowe cek-cek lho. Oke, cek-cek ya. Mas. Cek-cek suarane piye? Cek-cek. Iya, Pak. Aku melodi. Melodi. Bas. Kowe. Cek-cek. Anu, jenengan latu-latu nggih. Tek-tek-tek. Mboten apa napa. Napa nyekel gen kula? Nyapa? Latu-latu biandem nih rumah aku ya. Lah tiba-tiba ora nyekel apa-apa lho. Iki nyekel latu-latu lho wis. Lah kok ora ngerti aku nyekel apa iki? Rokok. Rokok. Wah, tutu. Napa nih? Iki ngono usaka. Kok ya rono ndak. Kuwe sing nyanyi, paham ora? Iya, iya, Pak. Iya. Nah, nene. Mika nek cek-cek ya, Nduk. Oke. Kowe ana antekek opo piye kok rumahku kok. Cek-cek. Ya ampun. Oh ya. Wes tempomu ora ngrecek cek-cek. Iya ya. Kowe aja nganti lali lho. Iya, Mas. Melodi mari. Udah begitu. Ayo. Tarararararang. Nyanyi yuk nyok.
terus nyanyi ngudi beli unyi lho lho ndak beli liu muni aku lho bisa naik langsung Bali sorry mas aku saking senengin joget lho mas soan gue ini cari bebek ayo wek ayo budi beli liu munyi cari bebek wek liu munyi ngobrol janji wawawewe jegang jengking mambu tai pas aku tak leboni sandal cangkemmu lho. Eh aku pas ning kali mau enek wong jengkang jengking aku. Apa? Ngene-ngene. Eh, kuwi bahasa Inggrise tie. Tie itu kamu. Nek dijelasne dadine dasi. Apa? Eh, itu bukan ya ampun, itu tie. Tie itu kamu, ci. Rumah aku. Tie. Ya, tie itu kamu. Dorong tong. Tak berterus, dorong tong. Tuntak. Mumpung wonten niken cerita pada malam hari ini. Lodra Cakra Budaya. Mercon. Lodra Cakra Budaya pada malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita berjudul Bawang Goreng. Bawang merah bawang putih wis digoreng. Iya. Adegan pertama. Bawang merah datang bersama ibu. Datang menghampiri ayahnya. Karena habis jalan-jalan di Doho. Selamat menyaksikan. Pemerane sopo? Aku dadi apa? Pemeran pada malam hari ini Bawang Putih diperankan oleh Cak Badrus. Badrus sing ngendang ora katon. Bawang Merah diperankan oleh saya sendiri. Nah, yo ngono kan cetok. Bawang Putih diperankan oleh artis kondang saya sendiri. Loh. Ayah Bawang Putih diperankan oleh saya sendiri. Loh. Ibu Bawang Merah diperankan oleh saya sendiri. Lah ya wes ben kono dhewe tak. Selamat menyaksikan. Ya wes. Ben modar-modar dhewe. Ya ora nganggekne kancane kancane. Ben telontok to. Ben pemurko. Anakku Ker Bawang Putih. Bapake. Oh bapak. Bapak arep lunga ana ing semam. Kowe tak tinggal ana omah, tak pasrahne karo ibumu. Ndak. Sopo kuwi? Ya apikno lho. Ibuke. Ibuke. Apik Bawang Putih. Kowe wis dipasrahne karo bapakmu lho ya, Nduk. Kaya anak. Tapi salah kere kentong wis dipasrahno marang ibu. Bawang Merah. Bawang Merah. Iya, Yu. Iya kudu kaya ngono. Kudu apik karo aku. Akhirnya Bawang Merah sekeluarga meninggalkan lapangan upacara. Iki intermeso. Intermeso. Apa lu? Kersane kapan-kapan borong tanggapan dhewe. Niki nembe lodruk dereng ketoprak. Tulung tak. Kok sing ngeyel. Ketoprak iki apa? Mari lodruk ketoprak wukum kasanah budaya. Sop. Kula mboten ngertos. Nuwun sewu, sipun. Paman Pati. Ijih. Tumengku. Dawuh. Tutno aku. Tindak pundi Gusti? Golek pejal tumpang.
Iji, boten napa-napa. Ya nenek wanita teko ana ing kat dipaten kene. Tak kono nek lem tak pek bojo apa ora. Kisana. Paring asmo sinten? Kula. Duka. Jenengan paring alus lho, alus. Kula sak menika naminipun Niken. Senes. Kuwi wayang wong. Loh, jebol kue, mati kue. Ini kira ceritanya apa? Marah-marah ditonyol mati ini. Cil, jangan perang lo. Oh alah. Iki ceritanya ini apa? Iki intermeso ya ngono intermeso. Ampi sithik-sithik sing mengena. Lakon sing ra kena dibedhek kan ngene iki. Lah penonton demen iki ngono. Lah kene mau patiene kok nek kene lho kok ditonyo ora. Lah mergo kowe tekoke kan kok anune kesuwen kesuwen. Ratu iki kuwi pengkhianatan patih ngono lho. Akhire nah saiki niken ben nembang sing enek hubungane karo ratu. Lah ngono. Ngono lho. Napa napa ratu? Gelang alit. Heeh. Banyu wangen. Kok ratu to? Heh? Gelang ratu ratu kuwi eh gak iki yo Banyuwangenan to nggih Banyuwangene nek ratu wonten nggih nek ratune enten la iya berarti ratuku tau ngekeki gelang alit karo putrine heeh ngono lho membiat mayone ma dijenglengke napa mboten mboten langsung mawon bawa sing apik wong papat nggih yo. Yo kau niken di sini. Susu dioseng-oseng enak lho. Kok malah luwe. Lor lan kedolas angkel. Angkel limyat limyat. Bulan biangan. Ini cah etan mas. Iya. Etan yang ditambah. Etan di. Wates lho. Iya.
Cak Precil, Cak Kuntet, kalian Cak Enggi. Kripik gedang, kripik telo, titik edang pokoke. Roto pokoke kripik, nggih, soalé sing kripik, nggih, pokoke kripik lho. Nggih, pokoke kripik, Pak. Nah, ngono lho. Jenenge awake dhewe. Nggih, Pak Rudi. Matur mbah nuwun digoleke wektu sing mrayogo aku tak suwan ngarsane Kanjeng. Kanjeng Sinuwun Prabu Kresna. Yo, Nduk. Yo tak dherekke Sinuwun lagi obong-obong.